dalu lagi. Lu cek dalu, bicara Mas Gureng. Yang sudah saya nyambil tak sebut Mas TB. Alhamdulillah. Saged sowan wonten mriki. Alhamdulillah. Nggih, niki Kelurahan Biduri, Kecamatan Ponorogo. Nggih, wonten Kelurahan Biduren. Kok Biduren? Oh, Biduri. Wonten dalemipun Bapak Haryanto alias Bapak Bol. Bapak Bolo. Olah one ilang kok kene tulisane Bol. Pak Haryanto alias Pak Bolo. Heeh. Saribe Ibu Nurmati. Heeh, Mas Ibu. Netepi darmaning sepuh mala kramakaken ingkang putra Mbak Wahid Diah Setia Fatmawati. Heeh. Dikantuk kalian Mas Adi Prasetyo, putranipun Bapak Soim Min. Kalian ibu ingkang enak dipangan. Apa kuwi? Supermi. Ibu Parmi. Oh, Parmi. Saking ngampel balok. Ngampel balok. Tonggo dhewe. Mas. Alhamdulillah cuacane nggih cerah, mboten jalah. Mendukung. Iki awin saking doa restunipun para tamu ingkang kepareng rawuh bludak saestu warga mriki. Heeh. Luar biasa dungane ampuh tenan kabeh mandi. Gantang tenggelam Pak RT nujian Rudi, Pak RT Rudi omah rapi, resik, wih jan sayangnya mong sita, apa? Jadinya lelak cidu Mas cidu eh, cangkul keren pulau wong kuno mas tipis bingung boleh cidu gak enak, akhirnya lo tak celup nih, ben salah ya. Tapi nggih apresiasi aplaus matur nuwun untuk juru pramuladi utawi Kadang Sinoman. Kadang Sinoman. Matur nuwun Pak Bolo daharanipun pinjan rawone. Piye? Rawone krupuke digawe ombo-ombo. Aku ngerti padune nyapa? Nyapa? Nggo nutupi wae sing cilik-cilik. Masa sanggite ngono. Iya Pak Bolo. Kate yoan pawon iku ya hebat lho. Hebate ngendi? Nyuguhi rawon peyus sambele rasane iso kaya remason. Tapi iso gak entek-entek. Tapi banyu mili wonten bakso nggih wonten. Untung mboten enten tiyang umpami enten tiyang kisinan kula. Kisinane piye? Lah piye mangan bakso abang-abang tak cuta-cuti tak kira wortel ta. Apa? Iban kembangan piring. Kisinan kula. Alhamdulillah. Pokoke banyu mili pasugatane. Pasugatanipun banyu mili wong disembadani. Disembadani. Iya, mangke Kali Malang nggih rawuh. Luar biasa. Suasana mboten jawah sampai ngertos kok mboten jawah sebabe napa pesenanipun saking Bapak Bolo iya prei gak jawah kon gawane dagelan sing rupane kaya cok bakal kowe iki omong to mesok 750 kok meneng ae ya. Ingin derek depan jadi mano. Nontang aku ntar lo Mas Gurit Dibon. Daerah merikim-merikim kedunge poro santri kudangnya poro alim ulama ponorogi kundang poro kiai sepuh tembung saklima juman kain suku sarwo ngati-ngati kok ngantek we kurang berjaya nih ngomong mu bleset mulih bisa pecah dasmu. Atur ke salam salam sing mas nggih. Di mana? Bismillahirrahmanirrahim. Ya biasa. Suarane kaya usger. Dikaya ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beda karo yang isih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyolong petek. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hadrotil Muhtaromi Hadrotil Muhtaromi Poro Sepuh Ngarep muwe api kok iso bareng tengah-tengah cenge
Lasa ngapal no ngarep tok ki mengen dredeg kabeh. Ngapale dredeg kabeh gladi wano ben wong kene pirsa. Niki Mas Komet saking Bojonegoro. Atau sama Bojonegoro. Kita panggil kulo Mas Komet. Oh Mas Komet. Nggih nggih Mas Komet. Mas pirsani ta iki. Wajahi kita. Sirah-sirahe lak kados cedhuk dawet. Pak Mendre nang guyu kok ngenyeh. Lah Mas Komet. Awakmu ganteng ya nuwun pangapunten lho Mas Gurina. Nek piyayi mriki nek kalih kulo numpun tepang danten sapa ta ya kedagelane Mas Yudo. Oke sing manuh. Ya Allah, pokoke ternyata gantenge kaya ngono ta. Ya kasing ngono lah nek kowe rupa-rupan. Lah nek awakmu jajal nek kowe karo aku. Lah itu papi aku. Ya jajal ditakonke karo bapak-bapak. Katakono ya sampeyan. Ya wis, Kang. Nyuwun sewu Bapak Ibu nggih. Dagelan Mas Yudo menika ganteng napa elek? Alah. Nggih. Sing ngono. Sing sak nyuwun sewu sing mriki nggih. Mas Yudo menika ganteng napa elek? Alah. Ya ora. Kowe jajal iki kowe komat jajal. Monggo. Nuwun sewu bapak-bapak, kula nyuwun anu keterangan panjenengan. Heeh. Nuwun pangapunten, menika kagem pasekset, Mas Komet menika sae napa sae? Sae. Sae budalna saiki ya. Kira manggih kok piye? Piye to pasekset? Mas Komet iki ganteng opo elek? Oh, alah sik tak takone nuwun sewu bapak ibu, Mas Komet ganteng napa elek? Sing kene urung minder-minder dhek minder. Nuwun pangapunten Mas Komet ganteng napa elek? Ganteng. Kelo, kelo, ngono. Piye? Kurang lho Mas ya. Apa? Ganteng, Pi. Ganteng apa? Makasih. Ganteng wong nuwun sewu lah nek aku diwedhaki ketok sumunar cahya. Bareng kowe awakmu ireng wedan putih rupamu malah kaya ndut. Sampeyan kok maca ra ngandani. Kowe jane rupa apa galengan? Wayahe macak jope wedhat. Lah nek kene iki hebat lho warga masyarakat iki. Guyu rukun, guyu keluarga warga. Kompak pokoke. Kabeh padha madhep rene. Ngawur ae. Lah tontonane nang kene yo madhep rene kok iso. Lho kok sing madhep rene kae? Sing ndi? Oke, nggih. Oh, nguyu. Kok yo ketok. Lanang ketoke ketara dituntul-tuntulno tenggo. Nggih kula dongake mugi-mugi nang dipun kitan dalu punika. Tumpu piye, Cak? Iki wali matul nikah kok kitan rumangsane Pak Bolo disunati neh prayon tak. Lah wong sampean ora kandha blas. Iki wali matul nikah nderek duwa kersane Gusti Kang Maha Kuwasa mugi putra saking Bapak Bolo nggih menika Mbak Wahidah Setiawan Mawati kalian Mas Adi Prasetyo anggenipun mangun sama jane bebrayan agung tansah pinaringan berkah rahayuning Gusti dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal pitatuk momongan putra saleh putri saleha migunani tumrap nusa bangsa lan agama Allahumma amin. Nene dongakno manten. Dongake manten. Ora ngerti kok kowe. Iki nganten kok gak kaya nggon aku ya. Kan kok manten kok gak kaya nggonmu piye tapi nganten ora ning dekore blas. Oh mantene ora meweku. Aku dadi mantene sing ngiring ora kaprah, Mas. Jaman awakmu dadi mantene dadi mantene. Rejone ra. Nggih, nyuwun basahan. Basahan bucin. Heeh. Lanang wedok. Basahan sing ora ngombe kaya. Iwo temen nggih, mboten ngake kang diiring para hansip. Opo wetung. Ora iki jane dadi manten apa digropyok hansip. Kaya iki digropyok kaya. Baru mangsamu kok iki wis iki karek hiburane. Karek tasakurane. Tasakurane. Mulane wong iki nuwun pangapunten lebu cange. Kudu iso bedakne antarane nikah karo kawin. Lho ya padha. Beda. Nikah karo kawin ki enek bedane. Bedane. Nek nikah ki hurufe N I K A H. N I K A H artinya naib izinkan keluarga akan harmonis. Beda karo kawin. Kawin K A W I N kerep awor wegah izin naib. Alias kumpul kebo nuturi manten nek cara nek kowe kok iso. Lah sawangane tok wong aja delok Pak Suryan. Ora coba Mas Komen nuturi manten iki. Lah manten kuwi wis merupakan dungu. Dungu. Manten saka tembung M A N T E N iki wis saka miturut primbon Jawa ning artine dhewe-dhewe.
tegese manten dimulai dari huruf M. M muga-muga dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ayo padha tutuk muga-muga dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. N N lularo karo sing liyane ya kabeh wae tak dongakno muga-muga sakinah mawaddah warahmah. Dadi kuwi T T tak dongak-dongakno muga-muga dadi keluarga ingkang sakinah. Kok ngono to kabeh koyoke padha nek asline iki dibogem apa padha kabeh to enggal-enggal tang duwe omongan wis kabeh muga-muga iso sakinah mawaddah en nularo karo sing liyane muga-muga dadi keluarga kang sakinah mawaddah warahmah kabeh-kabeh pokoke sakinah mawaddah warahmah kene asline dhewe-dhewe lha nek artine dhewe-dhewe awake dhewe sowan ning gone Ponorogo ngapunten Mas Gurit nggih Ponorogo iki gudange seniman-seniman kowe dagelan ning kene kok gak iso nembang diguyu kowe karo wong kene isin kowe jelas to oke dangdut kowe iso dangdut pangananku Mansur S ya coba dites alah bocah rupane kaya parkir plontang kok. Coba Mas minta tolong kuncinya Mas. Kunci apa? Sing sakarepe. Wis sakarepe lho Mas ning C apa ning G? Ono ben ngetuke kene. Dah. Kau bagaikan rahwana. Kursi pelaminan biru aja susi kelaminnya biru lho. Kursi pelaminan. Ora jek sok Romai Rama coba. Romai Rama. Nana mau Romai Rama wong loro. Wah aku sing apa? Ya bagian nyekel anu alat. Oh setrum. Nyetrum utuhmu kuwi kok. Ya gitar ta umume ya sing ngebas. Lah. Ngebasi pelem. Oke. Ngebas. Ya bagus ini. Lagu apa? Santai. Lagunya apa? Santai. Siarnya dulu dong Bang Haji. Oke, karena malam hari ini malam yang cukup santai. Maka alah. Urung-urung kok. Hahaha. Anu, ini pila Roma lagi dijekok iki. Ora Mas, iki ora Roma, iki biskuit Roma. Sing apik romane. Rasanya tidak lengkap kalau saya tidak menyanyikan serupa lagu di sini. Iya. Bersama teman kita Sunita. Lagu yang pernah tenar di era tahun 80-an bersama dengan saya Haji Roma Irama, dan Haji Imron dan ini Haji Ngan yang ada. Dia maling deh. Melody. Iya, lagunya santai. Cekubok. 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 Turu miring dikubok. Turu rumah dikubok. Cekubok. Dulu teman dulu teman telut selalu telut telut.
Menikah konco kula Mas Komet badhe kiroah. Monggo, Mas Komet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lungguh ta sila sing adina. Ora kita jare kon ngadeg. Ngadeg. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Pembelajaran anak-anak juga bisa. Oh, pembelajaran sama kok Quran IUE. Lho ya pembelajaran sejak dini. Pembelajaran sejak dini. Kuwi yo ana artine alif tekah a, alif kasroh i, alif dhammah u, a i u. Lho a i u artinya aku iki urip. Wong urip kudu golek gendaan. Wong urip kudu golek pahala. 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 Ora iso kowe selawatan, selawatan. Salat selawatan kepada Allah. Salatullah. Sabra. Sana. Nang ora. Aja ngisi-ngisini pung insun lho kowe. Enak ora? Coba, coba. Allahumma la ya selawatan mau wis iso wis. Allahumma sa. Dipasne to antarane suaraku karo suaramu yang aja. Iwun tulung ya. Nggih, Pak. Sa niki ya. Nggih, Pak. Allahumma sholli
Mas. Pengharapan. Angel banget. Allahumma. Dari keturunan. Keturunan ya. Allahumma sholli wa ya, ini kecendean dur, masih dur masih dur ya ini paham, paham? Paham kurang paham, kok jauh ngising-ngising yang sudah lo nyuat maka punten lo masing gitu. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin kita malah ngerti kancane ekspresine iki lho gerakane ben penak masa kudu nganggo ngene nganggo gerakan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin lagi asik kemes lagi ayo podo Bunda Remi tapi acak tenan lo kowe kok wong ngaji selawatan lo Bunda Remi yo budal ngaji to so kemes lagi ayo podo budal ngaji ngaji samraga lah so kemes ayo pak hukum dari aku kemes lagi ayo pada budal ngaji diangke tas isi minta wisi akan gomong kong ngakin tas lo isi minta wisi yang gue pikir badokan gue iki ngaji dene Pak Kiai kok nyangke tas isine kitab suci tahwi sing kitab suci isine kitab suci oke kemes lagi isine sapa ngarep oh baleni nek cucok ae kemes lagi ayo pada budal ngaji nyangke tas isine kitab suci budal ngaji neng omae yu ngantemi kita tahan ya coknan cuy om budal ngaji bener yu ngantemi budal ngaji neng daleme Pak Kiai. Lah yo Pak Kiai iki bojone jenenge ngatemi. Omah. Tapi ngatemi nang jombok katutne. Aja dikatutne. Weh. Emosi lho kene. Emosi nang gak kuwi salah kok. Arek ya emosi. Iya aku suwe-suwe kok. Ayo belengi nak. Kemes lagi. Ayo padha budal ngaji. Suci budal ngaji dalame Pak Kiai sok nek pinter iso kanggo sangomati pintere pintere pinter tak dene tetang tadi tak dene tetang tadi tak dene tetang tadi tak ditung-ditung jono tepasisi nanti pinter kena kanggo sangu mati pintere dinang tak dane tetang tadi tak dane tetang tadi tak dane tetang tadi tak ditung-ditung makasih kena kanggo sangu mati pinter tak dane apa kaken dino jemah ayo podo berjamaah sebab iku ganjarane luwe kata
sujud. Aku dekano betah. Nah, anu mestake kula mboten mestake. Niki nuwun pangapunten lho. Sebenarnya pelecehan lho ngono kuwi awakmu. Pelecehan kira-kira gak iso nembang, kira-kira gak iso ngaji. Ya dosa keminter. Kowe isin kowe karo bocah kingko. Nuwun pangapunten Mas Gure. Nggih. Wonten wingke enten bocah paut. Tadi nyumbang nari, tari ini pun gambyong parian lampu, lampu ini pun keparan. Okey, betul apa nama? Mesake awit mengke selak dalu piyai ngantuk awit tasik alit, paut ye, tasik paut. Paut. Sakit di wedal sak menikah ni? Iya sakit mas itu. Gambyong parian lampu buka sakit bunak, anda. Bocah cili ini. Gusti nyuwun ngapura. Iki jane menungso apa badak? Iki paut sampean arek ngari. Saiki ya. Pun pangapunten, pengendale ben ngalih kendal ben iso ngerti sing jogo. Saiki iki lho basahe. Wong wedok iso kene ngetik srumel kaya. Mbok sing apik, sing alus, sing feminin. Sing alus ya. Sak menika, Dik. Monggo buka saking dolan, Pak, monggo. Sing apik to, Mbak? Nuwun sewu sing apik nggih. Dimulai melik. Nuwun pangapunten lho Pak tukang bonang. Pangapunten sanget monggo dimulai. Mesake ya repot lho, Pak. Kacau wis macak kowe kuwi, Pak. Kacau wis macak. Wis bare terus ya. Yeah.
Malah ya orang panggungnya ini. Eh, saya kencang mikir. Lah rek buta liwat lho. Ayo iso kencang bareng. Niku anu kok serba bisu niku, serba bisa. Bisa. Ayo tunggu sing rapi. Lah nek tak nunggu, apa iso nunggu? Wayahe, wayahe. Ah, nunggu sing rapi. Wayahe, wayahe. Dites, kencang iso ora? Ya, coba. Kencang nang. Tung tak yo. Isai ribet mas, masa isai tenang jual tirak ni naik gunung ni, Pak Bambang tunggu gedang. Yo isai, cetol lah itu. Iki jajal tirakne sing rada angel. Pak Bambang tunggu gedang, gedang ditugel-tugel, ceblok-ceblok. Heeh. Bumi pindah lho. Tapi yo ngene lho karo Balurah Kalimalang kok dinyang. Jan papat luget-luget jajal. Anu sing wangel nek lho. Bapak potong rambut. Rambut. Kuwi yo rambut tapi gone beda le. Ora toto, jengkelan kok. Kersane nyepeng kendang. Mas komen ben nyanyi duel kali Mbak penyanyi jam diaturke iki sing ngendang. Sabar iki kok Mas. Iki tepat dina iki ulang tahun temanten. Ulang tahun piye ulang tahun temanten? Diaturi minggah apa? Diatur minggah dhisik wae. Oke siap. Ulang tahun temanten. Iki pas dinane ulang tahun temanten ya. Iku mesti potong leher. Potong kowe, kowe. Nanti lehermu sing dipotong. Dinane pas ulang tahun Mas iki. Nanti ngepasi ya pinter. Monggo Mas, makan Mas manten. Musike napa sing mula? Heeh. Ya ya tenan. Oke, makasih ya. Gantian. Musik ya, doa, guys. Nanti ganti karo Ibu. Halo Ibu. Bukan jam dan cincin, bukan
Bolo. Pak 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 Bolo. Iki ulang tahun putrine ya, Pak. Nggih. Wah, selamat ulang tahun, Pak. Selamat. Selamat. Iki kue kang istri, si putrane sing iki. Heh. Bojone sing. Wah, alek. Lah pinten sampean anake? Lah sampean ndul cilik kok. Mangga. Maka disumpet ini sirahin, maka oke, aku bisa mulai ngumet sama nanti lepo, maka aku yang jokol ini loh, baby ngepet maka pak maka lagi pak loh, terus tua pitung puluh loro itu likur, itu likur itu puluh apa dia? Ini lembak sampai dikadu kondom kondom, aja lorak kondom meso nih, oh meso Panjang umur. Bisa mimpin rumah tanggamu, mimpin anakku, langgeng anggone bebrayat sakinah mawaddah warahmah. Kalih. Pokoknya mengki dalu nek pas mantene bungkus sampe ampun riwa-riwi ae. Ya gak bure jan kemayu nek gelange dilu kabeh kerompiok. Ya bentuk rasa syukur. Ditungani nggih. Mugi iki panjang umur Pak B. Amin. Amin Allahumma amin sampean sembul Pak. Panjang umurnya. Panjang umurnya. Sekarang juga
Thank you.
Akbar. Eh, srene, buka srene. Terima kasih. Matur suwun. Ah, weh, jebul hebat Mas Yudha. Loh, iku aduh. Saket ngendam iku, rupane kaya kendang bom. Wah, bagus. Nggih. Minangkali pamundutan Mas Gurit monggo. Nggih, niki saking kedangan Bangsel, Kecamatan Ponorogo. Kanca-kanca Bangsel. Nggih. Kagem temanten kekalih lan sedaya masyarakat wonten Kelurahan Beduri. Nyuwun lagu Memori Berkasih. Weh, cocok Mas Komet sing nembang. Di duetne kali sintek. Arek iki lho. Lah, masa kan duet karo Batang. Iki bisa apa iki ora wis khusus sing joget tok ae sing nembang ben mbak-mbak. Jadi ambil penak Mas nanggap iki napa 200 sak matine. Tunggu pucet ora iki lho brondol kabeh lho anu. Heeh. Anu anu modele kowe udah tar kaya ape bokok idamen. Mulyo e. Kalau kerso sampai aku sak pasane Pak. Alah. Sampe bedok sono. Jadi nek yaine suwi. Suwi iki pira to? Suwi ta. Ada anu, bar suwi ponsel. Ponsel sampe mawon. Ya, sama rumput. Ini benar benar. Ini benar benar. Ini benar. Mbak Dwi Jayanti. Mbak Dwi Jayanti. Perkenalkan, Mbak. Halo. Siapa? Siapa Rian, Bu? Masya Allah. Potong aku kali aduh, rupamu kaya oli tap-tapan. Kali aduh, nekat to nak menawa. Napa mau kamu dudani pun? Memori Berkasih. Alah, lah, salah. Kok gak apa-apa. Ini wedok lho, Mas, sampean jajal. Iku pun operasi. Iki pun operasi. Lho niku operasi lengkap. Operasi neng Singapura, nah. Dokternya diomongi seminggu gak oleh kena banyu. Lah kok rong dino di gua dus, akhirnya kumpul meh. Kumpul gak cilik Pak Dok. Memori Berkasih gini jadi bersama konco-konco. Kemang Mustika. Kemang Mustika Indonesia. Tarik Memori Berkasih. Indonesia, waktu saya di cantiknya Ponorogo. Mulai hati coba meminta kasihmu, biar menjadi ikatan abadi. Mas Komet. Mungkin takdir yang merintah.
boleh. Nggih niki dari sedulur Bakyak Riok Ponorogo Mas Indro. Oke, siap. Pamer bojo. Siap cocok. Rembulan. Nggih. Rabakyak Rangakak. Nah. Iki belo-belo Bakyak betul. Dari sedulur Bakyak Riok Ponorogo. Pamer bojo. Ini ku sing anune senggane sing ngedol cawet. Ngedol dawet. Ya, Mbak Purwaningsi yang dari Madiun juga berdiri. Oke, Mbak Purwaningsi yang dari Madiun. Ya. Ya, langsung Mas, musik. Oke, okay, musik. Bersama Bapak Polo Koro Tasi Iyute Always Buka Bola I'm
tetap berdiri. Oh, tetap berdiri. Tambah panas nih ya. Siap. Masih juga berdiri. Tambah lagi. Iya. Nah, kok berdiri oke. Nah, saya gila. Rasa berdiri. Saya sih gila tambah lorong kas. Tambah lorong nanti mejol. Kayaknya belakang. Spring bed. Iya, Mas Yudho. Kamu. Niki saking Pak Pri keprek Mbak Batan. Nyuwun suketeki. Oke. Ya, suketeki saking Mbak Batan. Mas, tanten yang sering ini, Mas. Ya, berpacu dalam melodi gemar musika. Suketeki. Yo. Bersama dalam kebanggaan warga masyarakat Kota Riau Ponorogo di Burenno. Thank you.
gentong, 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 ya. Sambung goro-goro mas ya. Siap, berenin mas gurih yeah. Pelok bareng gue. Ya, tepuk kemajiban. Anggeperi mengungkoi suling selompret terus nindi prawat yo wo sama.